Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dam'i mimma arafu minal haqq. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'as syahidin. Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana minal haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Fa'asabahum wa bima qalu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Dzalika jazaa'ul muhsinin. Nyalar sini. Awal itu. Awal itu. Wa idza kami ulan nalikane ngrungokno sapa an-nasara sing iki tiang-tiang sing ngaku Nasrani utawi tiang-tiang sing ini sing wala tasidan na akrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasrana krungu ma ing perkara unjila kang den turuna apa ma ila rasuli maring rasul rupane nang Qur'an rupane nang Qur'an yaiku Qur'an ini min bayan boten dadi min niku wonten min tabrik berarti sangka Qur'an. Niki mboten lagi mindil bayan. Nal Qur'ane rupane Qur'an. Para mongko ningali sira ayunahum ing pira-pira pandangane utawa mripate alladzina qalu inna nasara. Mbok tingali tafidu ingkang mengalirkan apa ayun. Tafidu ingkang mengalirkan apa ayun minadami saking mata air utawa saking loh cara Jawa niku. Loh, ngomong iki lho. Air mata niku. Loh. Mimma krana perkara arafu kang padha ngenali sapa ayun minal haqqi kang hak. Yaquluna rabbana aman. Yaquluna padha ngucap sapa ahli kitab utawi Nasara. Rabbana aman. Rabbana pengiran kita amanah iman kita sadaq nabi kita benerno kita dinabi karo nabi panjenengan wa kita lan kitab lan Fakir nama asyarifin. Mengkau nulis panjenengan nak injito asyarifin serta ni wong sing nyekseni ketauhidan, serta nyekseni kebenaran. Ail mukirina tegese ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Kitab tetepna binabi ka wa kitab. Ail mukirina tegese kang ngakoni kabeh kitab dihima kelawan benerno nabi lan kitab. Jadi di rumah ini sama. Terus niki terkait kalian terakhir tu ayat nomor 6. Kuwi teng 6 diterangno orang paling sangat membenci Nabi Muhammad itu Yahudi dan musyrik Mekah. Kemudian wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu sensitif, dianggap toleransi antar umat beragama. Dia mau ngakak. Dan kalian akan menemukan orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna. Gampangane cara nurul ayat itu orang Nasrani itu lebih dekat kepada orang Islam dibanding orang Yahudi. Orang-orang Nasrani sing ngeklaim Nasrani itu. Jadi kalau dibingung terang mau kawitan, kalau terang mau kalau suka nih muka kita. Dalam ulum tafsir itu ada istilah al-ibratu bi umumil lafzi la khususis. Jadi yang dipakai pemaknaan dalam Al-Qur'an itu umumul lafzi. Lafaz itu tentang apa? Bukan khusus saat itu untuk diturunkan atas nama apa? Di kolom mukadimah ini ceritanya ini Nabi posisinya teng Medina, wonten Nasara Najran, jadi delegasi Nasrani yang ingin menguji kenabian Nabi. Kemudian saat mereka ingin tanya yang ingin cari kebenaran, sama Nabi dibacakan surat Yasin. Karena mereka mengakui Nabi itu benar, Yasin itu benar-benar Quran, terus mereka menjadi iman. Lah, menjadi imannya delegasi Nabi saat ini dari Ethiopia. Itu apakah kasus itu saja, konteks itu saja,
atau umumnya orang yang mengaku Nasrani itu bersimpati sama orang mukmin. Kalau balik malih, terus wonten ilmu ngeten-ngeten ini ilmu tafsir dan itu bagus. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sebab. Jadi Nabi saat teng Madinah teng masjid wonten delegasi yang Najdi, mereka adalah Nasrani yang tokohnya. Kemudian tanya Nabi, setelah sama Nabi dibacakan Yasin mereka menjadi iman. Ketika menjadi iman itu mereka nangis. Ini disifati wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minat jam'i mimma arafu yaqar. Itu mereka saat dibacakan Yasin itu benar-benar terenyuh nangis karena mereka mengakui kebenaran seperti apa yang diberitakan Injil karena mereka orang-orang dan ini semakna dengan ayat alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya beri kitab ini ku Injil atau Taurat mengenal Muhammad itu seperti mereka mengenal anak mereka sendiri. Tapi sangat kenal. Di ciri-ciri Muhammad yang ada dalam Taurat dan Injil mereka sangat kenal sehingga ketika nyata-nyata yang namanya Muhammad itu ada, mereka langsung iman. Misalnya alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bahkan dalam banyak tarikh dijelaskan mantan yang Yahudi ini Abdul bin Salam itu dulu tokoh Yahudi. Kemudian masuk Islam. Ditanya sama Sayyidina Umar, kamu mengenal Nabi kok kama ya'rifuna abna'ahum itu kayak apa? Masa kenal Nabi yang belum ada, terus kemudian sekarang ada. Kok kayak kenal anak sendiri? Jawab Abdul bin Salam, saya mengenal Muhammad itu lewat sifat-sifat yang ada di Injil secara detail. Misalnya rambutnya begini, wajahnya begini itu detail sekali. Nah, anak-anakku kan la asri kaifa yaf'alun nisa. Anak-anakku bapak sopo malah rasul. Jadi zaman di sini perselingkuhan itu biasa. Jadi boe sitok bapake ora jelas. Lalu zaman itu sama delok tentara-tentara. Jadi Abdul bin Salam ngoten. Nah kriteria Muhammad itu jelas sekali. Saya baca di Injil itu kriterianya detail sekali. Sehingga ketika muncul seorang nabi yang raine jelas rai nabi. Nah itu kan terus kemudian saya iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Nah anak-anak kan sing roh sapa? Nah, bapake sapa sing roh sapa lek. Iku malah asli mata kalun apa? Bisa. Ora roh persis bapake napa? Sapa. Ini fakta. Ya. Ini penting jenengan Allah. Apa ayat ini hanya tentang fakta itu? Nah, sing gak resiko, artinya memaknai ayat yang tidak resiko. Ayat itu ya seputar konteks itu bahwa ada sekelompok Nasrani yang iman dan mereka menganggap Nabi Muhammad itu kenal betul lewat sifat-sifat dalam Injil, terus kemudian iman. Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Karena kalau ayat ini sampai umumkan itu berbeda dengan fakta yang sekarang. Misalnya sampai umumkan, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Yang paling dekat dengan orang mukmin adalah orang Nasrani. Dari sapa wong Nasrani sing gumpete mukmin iki kuwatah iki. Wong perang salib ku ngentekno nyawa pirang atus ewu mawon iki. Perang apa? Ya sebab itu ngendikane tafsir Bedawi teng mriki ku sirine malah istilah alladzina qalu. Dan ini sirine Quran. Jadi sak lafat ku ilmu. Ning kene tembunge kan mboten Nasrani, tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Jadi mereka itu hanya menamakan diri Nasrani. Tapi sebetulnya tidak pernah Nasrani. Jadi kalau tentang ilmu bahasa hanya keterlanjuran bahasa. Misalnya ngeten. Saya ketika Nabi Isa mun kabundut, pasca Isa itu kan orang imannya sama Nabi Isa. Itu ada zaman Fatrah. Fatrah tidak ada Nabi. Ini antara Isa dan Nabi Muhammad. Dan zaman Fatrah itu banyak yang orang imannya masih benar. Bahwa Isa itu hanya Abdullah. Isa itu hanya Rasulullah. Cuma sialnya istilah penganut Isa meskipun yang masih benar, istilahnya tetap Nasrani. Kalau kalian mengalir. Zaman Fatrah. Kalau mulai dia tak selalu mau ngaji ini, ngaji kelas tinggi, paham nggak paham? Tapi ada tak terang loh, dibanding sampai salah paham kan? Ya, antara Isa dan Muhammad itu ada zaman apa? Fatrah. Itu tidak ada.
Kemudian orang-orang yang masih imannya benar itu banyak. Kabeh Abai Kanjeng Nabi Jamba, Abdul bin Abdul Muthalib atau orang-orang Nasrani. Orang Nasrani yang melihat Isa itu hanya sebagai Abdullah wa Rasuluh, tidak sampai trinitas, tidak sampai meyakini Inna wa ta'ala sunnah. Nah, mereka itu mengatakan dirinya Nasrani. Padahal mereka cara iman tentang Isa benar. Nah, sebab itu mereka menangkan Nasrani mau kalah istilah tok. Mereka itu alladzina qalu inna aku Nasrani. Hakikatnya ya mukmin gitu. Cuma saat itu istilahnya tetap nama Nasrani. Paham ya? Misalnya kasus Jawa, sebenarnya no Islam itu selain pengalut Sahya Media. Kita tanya media tahu sesungguhnya yang mau tunggu. Mulane ning kene ora kok wala tajidan akrobahu mawat data lil ladzina amanu nasaron boten dan kamu akan menemui orang yang sangat mencintai orang mukmin. Yaiku nasaron boten. Tapi istilah alladzina qalu mereka mengatakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani karena mereka tidak pernah meyakini Trinitas kok sing diyakini wong Nasrani. Dari tafsir Bedawi ini mereka itu tidak Nasrani. Cuma istilah saat itu sebab itu istilahnya alladzina qalu. Lah anak Nasrani juwek sing meyakini Trinitas di mlebu ayat walan tardo angkal Yahud. Walan Nasara kata tapi ana apa? Oh iku Nasrani tenan. Mergo ayat ini tidak bertentangan karo ayat walan tardo. Wong sitoke menyatakan walan tardo angkal Yahud walan Nasara kata tapi amilataru. Kok ujug-ujug ning kene ana ayat wala tajidan aqrabahu mawat datan ladzina amanu ladzina qalu bertentangan apa mboten cara lahir. Sitok darani Nasrani ku sangat dekat mencintai orang mukmin. Sitok darani Yahudi mek Nasrani gak ngarah rido nek wong sedurunge Yahudi. Paham ya? Berarti jawabannya ini wow, alladzina qalu inna nasara. Jadi alladzina qalu inna nasara benten mbek anasara saja. Paham ya? Betul. Mereka itu menamakan dirinya Nasrani. Tapi hakikatul amri mereka tidak pernah Nasrani yang Trinitas yang inna wa ta'ala sunnah. Salah satu. Cuma saat itu istilahnya tunggal, itu penganut Isa diarani nama meskipun yang tidak Trinitas. Paham ya? Mulane ning kene iku ora kok sebutnya wala tajidan aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu nasaron boten tapi alladzina qalu napa? Kok sampean ngeten iki, sampean kan gak ngaku dadi kiai, tapi hakikate sampean kiai. Lho nggih kan, kalau kita adil kan takrif kiai man dalla ala Allah atau man dalla ila Allah atau man farra binas ila Allah. Kok tak kalau kiai mulai Nabi Adam sampai kiamat itu takrife kiai wong sing nudono wong liya ilang. Misal sampean ning pasar di kanca ora salat dadi salat. Ning gone Singapura, gone Malaysia sangka wong nyabu dadi ra nyabu, sangka wong selingkuh dadi ra selingkuh. Paham ya? Sangka wong seneng tukaran dadi ra seneng. Karena ini sampean wis bener, berarti wis dalan ilang. Cuma kowe ora tau ngaku kiai. Ngaku kejek preman, wong biasa. Tapi hakikate kowe napa? Ya, berarti kowe ngistilahno. Dan kamu akan menemukan orang-orang yang mencintai Quran. Yaiku wong-wong sing ngaku awake iku preman. Tapi hakikate tidak pernah preman karena kita ini dalan apa? Kita. Nah, orang Nasrani ya itu, mereka alladzina qalu inna. Jadi kan ben artine ngeten. Kowe bakal metuki wong sing seneng kiai, yaiku preman kan salah kan? Gak mungkin preman seneng. Tapi nek ngene bener. Kowe bakal menemukan wong sing seneng kiai sing ngaku awake preman. Iso wae hakikate gak preman. Cuma ndekne ngaku napa? Preman. Iku bedane disebut alladzina qalu. Dadi iku inna nasara. Mu alladzina qalu-qalunya itu inna nasara, tapi hakikatnya mereka alladzina tahu. Paham ya? Jadi cara jawane kula niku namung tiyang biasa. Tapi hakikatnya luar biasa. Jadi luar biasa ngomong bener, dia ora bener. Luar biasa ya. Luar biasa maksudnya luar biasa. Biasa memang bener.
Mulane sekolah luar biasa yang maksudnya piye? Nah, itu kan kemungkinannya koyo wong telni, wong sing napa idiot gitu. Itu dari sekolah luar biasa. Lah kok wong sing jenius dari luar. Lah repot kan bahasa kan repot. Wong jenius dari luar biasa. Engko sekolah nggo idiot sekolah luar biasa. Itu sing bener ku. Ngene kena dipuji kiai itu luar biasa. Ya maksudnya piye? Mlebu sing idiot apa sing jenius? Repotnya bahasa nggak terkendali. Nah itu bahasa. Ya kan ada luar biasa itu mlebu sing dia. Mlebu sing idiot apa sing jenius iki. Luar biasa sing. Luar biasa. Paham ya iku ben ro bedane mulane alladzina qalu inna nasara. Dadi beda mbek an-nasara. Paham ya. Dadi beda redaksi. Iku lho preman tapi kok seneng gitu Quran. Iku tetap keliru. Angger preman mesti ra seneng apik. Tapi nek wong iku ngaku preman, tapi deres ngaku ra gak mesti sak mes. Tapi padha ngaku kiai mesti kiai lho. Jadi kiai iso dibalik tapi. Lah iku kiai kok selingkuh, berarti bahasane iku ngaku kiai. Jadi ana sing salah berarti redaksine dirubah. Iku ngaku kiai dibule. Mergo nak kiai ra ngarah, anggere kiai lho ya. Itu kan lha iya sing bedakno iki ala diraqulu, ngakune lho. Dadi perkara iku malah ngakune. Mulane iki ora kok an-nasara tapi alladzina qalu inna. Kalau kok kondo Rumanto lek didol ngene iki Rumanto. Mas Rumanto aku wingi tuku kitab ndek 2 juta. Ora perkara apa-apa. Kalau ini matur kamu pangeran ngeten Gusti, kalau ditekir kelar tuku kitab bang kita, ditekir iso maca. Kalau sing maca sampai tak obral. Iku tangan-tangan umat iki kan men sesuatu. Angger sing melarat banget ya madun ini. Tuku kitab ora kuat. Engko sing kelar tuku kitab ra iso mo. Lah kula ditekir ya iso maca ya kelar tuku. Artinya regane kan rambutan. Gua tuh cerita, artinya kalau nak niati, tak wajah-wajah nggak tak op. Ya. Ngani kalau tetap ngaku luar biasa. Ini namanya obrolan. Artinya kan tak obral murah tuh, gitu. Orang perlu nak seminar bayar. Pidato gak apa? Tak obral murah. Jadi ilmu ini mutu, tak obral apa? Murah. Nah, termasuk ini wow, alladzina qalu inna nasara. Iku beda mbek an-nasara. Mergo umpama ayat iku artine an-nasara berarti bertentangan karo walan tarbo antal yahud walan nasara hatta tatabi anawa millat. Dadi mondong. Wa qalu fi jabiman ayyarahum bil islam minal yahud. Deng wis tak terang. Wa qalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi nek gawe rujuk iki kudu lengkap, ora apa an-nasara tapi alladzina qalu inna nasara. Kok nak nasara tok sing trinitas kan mangkel mbek Nabi Muhammad. Wong gambarane ning dhemat ning ndi-ndi ning majalah gambar Nabi Muhammad kok ngono ora bener ya mboten. Berarti nak nasara tok kan kacau to. Dadi domir teng mriki ya berarti wa qalu lan ngucap sapa wong sing ngaku alladzina qalu inna. Dadi nek domir sing lengkap. Kena domire misale wa qalu lan ngucap sapa wong Nasrani. Malana lan minubillah. Ada lo Nasrani Trinitas. Berarti nak nggih domir nggih waqalu lan padha ngucap sapa alladzina qalu inna nasara. Dadi domire ya keselem. Fi jawabiman. Ing dalam jawab wong ayarum kang nyek sapa manhum ing ya alladzina qalu inna nasara. Bil Islam iklan Islam menawa suci saking Yahudi. Ngucape ngene. Malana lan minubillah. Maiko apa lan aku kita lan minora iman kita billahi lan Allah. Wa ma ja'alna nafaq wa malam perkara akan teko apa mana ing kita nafaq kita kaya Quran sang Quran. Kalau wau bulan tapi rungokno tenan. Pokoke teng mriki sing derek ngaji kula sing ditetir kelar kitab, ditetir iso maca. Nah itu terus sinalne, terus diobral sing murah. Jadi akhirnya umat untuk ilmu murah. Itu sampean ora usah susu karismatik, ilmu ora iso diakses. Lha kula sering kondo mek Maskur, mek Makrumanto kula sering kok. Aku mau mengalim ora seneng kok berdunyati pandegla. Beliau itu tak hormati, tapi kalau sudah sepuh itu karismatik tidak masalah karena sudah ada dia ibu sopan karismatik akhirnya malah membunuh komunikasi ilmu. Ya, jadi nak dia itu preman sedikit. Penting ilmu murah, wong lani ngaji, ora usah bayar, ora usah sopan.
Pokoknya murah kan. Pokoknya murah. Murah nak akeh sebagi akeh barang akeh. Dia mergi, komunikasi ilmu itu penting sekali. Karena itu tadi semenjak dulu zaman Nabi. Kiai saiki ra ono sing iso kok Nabi. Masuk kiai sinten? Nabi itu di luar karismanya yang hebat, itu orang tahannya itu berat. Itu hebatnya Nabi. Jadi tenggene tiba disifati ketika Nabi kinarai ka'anna ala usihim at-tayr. Orang di sekelilingnya itu saking hormatnya umpama sirai ono kaya ana manuk. Maksudnya ora udah. Saking hormat untuk Nabi sampai bukan bergerak sama. Tapi di balik itu beliau itu namanya masalah ilmiah komunikatif sekali. Jadi sahabat itu tanya mulai wa salunaka anil masjid anil khamr wal maisir sampai wa salunaka madzalum. Jadi orang saking Nabi itu karismatik, tapi ketika menyangkut umuruddin adalah ditetir komunikasi. Sangat terbuka. Sampai orang takok Nabi kalau perempuan haid gimana? Sono wong tukaran di bojone. Yang sahabat disewan wong Arab kan berbar mangan daging kan gak karu-karu. Wong Arab itu saking gitu. Ya asbab nuzule khuluk be zihar wa samra urusan birahi berlebihan wong Arab. Bojone iku haid. Wes suci pas salat. Wah udah nek pas salat berarti suci. Wes ora kuat. Barang bojone pas sujud. Nah posisine kan delok buri. Wong Arab. Kuwi kok merah kuat. Wong Arab. Mereka ngerti bojone itu. Ayo masalah. Lah supaya ngantisipasi birahe gak muncak, supaya iso ngendhalekno diri anti alia kazuhri umur nak ngerti tak kok ibuku. Padahal dia jadi masalah. Iku kudu bayar fidyah, bayar kafarah dan sebagainya. Wong iki dikiri wonten cerita kalau diceritani istriku. Wonten wong ngoten iki menawa santri ra hiburan dia. Rata-rata kiai setengah kiai rata-rata tidak. Kamar tamu ono wong tok. Sompone ora karuan, kok nyambal bojone itu. Langsung dirangkut sampai kamu. Perkara ngempet suwi bojone prei 6 dino apa 7 dino. Barang salat sempet wah bojoku suci. Langsung diruangke duwe tamu. Aku Arab berarti. Artinya itu kan sangat tabu tuh. Kalau begitu sangat tabu itu zaman Nabi orang berani tanya sama Nabi. Artinya betapa komunikasinya Nabi. Wani. Wonten cerita malih luwih ekstrem meneh. Wonten tiyang ditolak bae SNT-an. Jenenge tolak bae kan syaratnya halal maneh kudu liwat mukhal. Lah iku wong wedok Arab cerita Arab. Wah, itu di bojo lunak-lunak kaya Fadun. Mukhalile. Lah iku wani lapor ning Nabi. Jenengan untuk kamu halal kok inama huwa tahud bati saubi. Maksudnya ngopo Nabi? Nikune mun kados klambi. Kayak iso kenceng, misalnya tahud bati. Oh, niku mun kados mboten saged kenceng Nabi. Malah dia kecewa, demo halal sing ora jos. Itu wani takok teng Nabi. Terus Nabi ngendikan hatta tazuki usailata wa yazuku usailata. Gak iso, wae nak mukhalil sampai padha rasane. Terus mulane ning fikih disyaratno syarat saya mukhalil kudu bener-bener tempat dikumpuli. Iku gara-gara ya ono sing takok, Nabi, mukhalil kok ngoten ganti mukhalil. Cara saiki dipilih akeh, jadi anak pakai nepel. Artinya apa nih? Terus Nabi ngendikan lah hatta tazuki usailatahu wa yazuku usailatahu. Gak iso. Kowe kudu sampe ngrasakno wong iku ya ngrasakno. Akhire fikih gawe syarat saya mukhalil kudu sempat ngrasa. Artinya betapa Nabi yang karisma begitu orang sampai tanya urusan jero. Nah saya kan buat agar kiai sing murah ora kena ditakok hukum menyang roh. Agar sing karismatik wis ora tersentuh. Mungkin lu keliru ngamuk. Mane takok napa? Hukum, sowan prosedural. Kudu sopan. Jadi anggere sing murahan ora kena ditakoki, mergo ora iso hukum. Anggere sing karismatik ora iso diat. Iku butuh ki luar biasa, masuk murah. Luar biasa ora kudu omongan sombong, kemungkinane ide bejenius itu. Saya pilih sombong gak sampai ya, ada luar biasa luar repotnya bahasa Indonesia. Sekolahan kaki tiang sing napa mentalnya lemah napa gagal mental napa. Ini istilahnya sekolahan napa luar. Tapi orang jenius di sini ya orang luar napa. Kan repot kan.
Ngene kula ngaku luar biasa mboten sombong, pilihane loro. Dia biasa mawon kula ngaku. Paham ngeten iki buta wong sing luar biasa. Lha iku sing mlebu sing ndi wong napa alam. Itu kan. Tapi nak Nabi mboten ngoten. Nabi itu dibalik karismanya itu orang berani tanya. Sampai urusan itu wae, nganti urusan jeruan niku entek ngamek to. Ya mentani iki mboten ayan, ora karismatik kan pun namun sepuh betul masalah ya. Sahabat demo itu bener. Artinya sepuh, karismatik terus kita Allah betul masalah urusan jamaah, ketemu umat urusan apa? Itu bener nanti. Nah itu nomor karismatik. Wopo maksudnya betul asal. Harus tetap syariat Nabi tidak boleh begitu. Semua Nabi atau ahli ilmu harus wa yasalunaka anil mahid wa yasalunaka anil khamri. Kalau mesir ya selalu nakama dayun, sikun sampai pokoknya bisa dia selalu naga, bisa ditanya, bisa dijak komunikasi. Cuma ada kok ono aturane itu loh. Zaman Nabi aturane lucu. Nabi kan ya gak kiai, rata-rata kiai di santri melarat-melarat. Ada dia Abu Hurairah ku kere, manggon masjid Nabi. Lah dene iso mangan nak entuk luwian. Sedekah Nabi, cara santri luwiyane pakanane kiai. Nabi gawe aturan iki lucu, sing takok kudu nggo sedekah. Ida naja itu murasul, fakat bimu bayar naja najlakum napa? Jadi konsultasi kudu bayar. Lori, gua tak ada masuk. Gua tadi tak kalau tentara-tentara ya, konsultasi kudu bayar. Lah karena Nabi tidak kedunya, jadi tingkat Sayyidina Ali terus hilang. Lalu piro? Orang yang musuh 5 dinar, kakean. Sak dinar kesikian kerusuh. Tapi yang jelas diplot dianggarkan untuk Abu Hurairah CS. Jadi di sewun modern Nabi, jadi yang konsultasi bayar sih. Enggak juga kehidupannya aku. Nah sampean wani monggo, tapi ditentokno piro jumlahe iku beban kan. Ono darani 5 dinar apa sak dinar. Saiki piro? Nek kiai sing wis gedhe malah larang to. Mulane kula seneng dikategorikane kiai gedhe nek urusan iku dadi. Aku larang. Nah cara kula dari guru kula ngoten, menungso iku ora ngarang nuruti perintah Allah ora ngarang. Kala lama yang dinapa? Ma'amara. Menungso sak hibat-hibat ora ngarang nuruti perintah Allah. Contoh paling gampang, kiai kiai karuan numpake mobil mewah, sedan mewah. Kiai ini terkenal tak untuk dulu. Dulu nak pengajian, wong nyangoni 500.000 ora pangkat. Padahal jelas-jelas kiai sugih numpak mobil terkenal tak untuk napa? Duit. Mestinya cara logika fikih kan sing pertama akeh masul. Dan kena go modal kan. Lho enggak kita saat ngaji fikih kan gitu. Utamakan yang membutuhkan kan. Tapi dalam fakta sosial tidak bisa, manusia pasti tidak begitu. Kiai gede, pantas kiai gede, jadi lah pantasnya tidak ini. Itu bukti, saya niat apik, wes keliru. Kemudian saya niat orang apik. Itu kan niat apik. Panitia pengajian niat apik. Orang pantas baju kok mau diaturi orang atus baru. Mereka kiai gede. Tapi tidak ada kiai gede. Ah, kurang mulai usul. Sangat membutuhkan, mesti tak tekong melas. Orang-orang. Artinya apa? Pada akhirnya ilmu itu benar-benar tidak kita lakukan. Iya betul. Kita secara ilmiah tahu yang lebih pantas jika ada yang membutuhkan. Jadi pakai proposal yang mana tuh? Pojok lebih gede deh, 5 miliar, 6 miliar. Maksudnya yang lebih butuh bantuan apa pojok mengkas-mengkis itu? Wah, angel tuh. Wah, enggak promosane kangelan. Nama udah gede panitia anggar. Wah, pantes bodoh sak meneh kayak 500 juta. Pantese 2 mil. Lah apa nek cilik wali. Bisa ke juta kabeh ya. Padahal cara teori ilmiah kan yang lebih membutuhkan didahulukan. Tapi ora ono, dunia ini iku wis titahe pangeran, iso bebantanya. Bersane pangeran. Tunggale poligami. Nek rabi sing ayu, kok rabi sing elek lho. Tedire anggere sing elek ora menarik. Lah sing minati wis akeh tambah akeh. Kalau ora ayu sing minati akeh tambah.
Rondo elek wong tambah lari ya lari ka. Padahal cara teori sosial utamakan yang lebih membutuhkan. Tapi fakta ada begitu. Jadi ilmu tinggal kenangan. Mulane ra usah arep-arep, padha cilik-cilik ora usah arep-arep proposal. Ora. Demenino, artinya demenino. Ini kisah nyata. Kalau ini nganti saat ini cek ngerasa kiai cilik biasa. Kalau nak diundang dengan kabupaten, nggak kadang teko kadang boten. Nanti itu betul betul diundang kabupaten. Gak, am ngerasa kiai cilik neng kene dolanan seneng ora karuan, dolanan be anak jajan seomai seneng ora karuan. Karena diundang bupati, gak seneng. Mengkono teko wong akeh, manggon ngguri terus digambar, moh tak teko. Nah, tapi untuk sumbangan itu jauh, jaga cilik untuk sidik. Aku atau rantau sumbangan merdeka dibanding sumbangan sidik lara kabeh. Mereka rambut turun, hukum sosial sampai kiamat gitu nanti. Kemudian sunai pangeran gitu. Jadi sesuatu rasa sesuai. Mau kalah alam yang dino marah. Manusia itu dikilani, tidak akan bisa melakukan sesuai konsep ibadah tidak. Mesti melenceng. Ini contoh paling gampang dijodohnya. Uang paling siniso, paling temperamental, paling jenengan temperamental, sering ngamuk bojo nambah bojo. Itu terdiri nambah bojo uang ya ramah. Padahal cara teori kan ada ramah di bojone dhewe tiba bojone. Tapi uang Jawa, uang diwae pantangan ini si uang liya. Ada ini si bojone. Lah lucu to ge, bojone dhewe mau go sini-sini, sare wong liya tidak ya. Ya akhirnya malah cemburu kan. Sedurunge wis geger perkara ekonomi uring-uringan malah ambek bojone wong ya. Ya wis sempurna kan. Ambek wong liya apik bertuane dhewe geger. Ambek wong liya apik ambek mantune dhewe napa? Geger. Padahal cara konsep kan ndak begitu. Ku antusaku mbah hukum penting keluarga. Jadi nak ramah ya ramah digo bojo, nak apian ya apiane digo keluarga. Tapi delala tradisi Indonesia ada begitu. Kowe bar ngamuk bojo, mau ketemu wong liya metu terus guyu. Ya kan. Padahal bojone berdamu. Pas wong liya guyu, bener bojo ngamuk, ambek aku ngomak ngamuk, ambek iku guyu. Itu artinya apa? Betapa manusia itu selalu tidak bisa melakukan apa yang diperintahkan Allah. Padahal jelas-jelas kita buah wa asiruhum nabil. Benar itu ini bojo kok bojone tangga. Tak bojone piyambak to. Tapi rata-rata wong ramah mbek bojone dhewe apa bojone wong. Takdir. Baik ya ilah lho. Ramah aku kudu arti arah selingkuh boten betul. Ramah itu boten ramah sing kudu menuju selingkuh boten. Ramah mawon. Ramah secara sosial saja. Ramah. Jadi kemana dong dia beretika mek keluargane dhewe ben jadan apa? Etika. Padahal bojo ku penting. Ini kalau bolak-balik matur bojo sing nyuwargakno. Kowe ora moro sarkem, ora moro komplek-komplek mergo di bojo iku. Jadi bojo iku nyuwargakno gara-gara bojo kowe ora zina. Menemane Nabi jujur. Iku akal-akale kiai saiki Rabu niati ngeken-ngeken nasab sing apik. Nak Nabi iku amuk bahasa-bahasa moral. Nak Nabi riyen zaman Nabi ngendikane jujur. Ya masyarakat sahabat manista atau amkumul ba'al ya tak jawab. Pak Inna wa abadulil basar wa asarulil mana kira mari moro sarkem mari ning terminal kemana Nabi dhewe kan ngene Pak Inna wa abadulil basar wa asarulil. Jadi benar-benar pernikahan itu dibuat pintu penutup sangka bersih. Nah, jika fungsi bojo jaga bersih warga no, mergo dadekno tarku zina. Tapi era saat ini kan bojo dihitung secara materi. Aku rabi kowe ora tau ngasih lo duit, kowe ora nggo apa-apa. Itu kan salam dhewe kan. Bojo dihitung secara materi. Akhirnya wis tegas. Bojone keprabojoane yo pancen padha nglarang. Ora jagat lahan akhirat. Berarti dunya ora entuk akhirat. Ora entuk sempurna elek. Mestine sampean ra ngono, mbek bojo nglarat langit. Ya itu tadi. Dhewe sing iso nyuwargakno aku. Gara-gara kowe aku ora selingkuh. Nanti akhirnya bojo di posisi nyuwargakno iku kan padha GR to. Ojo kok dianggap problem. Syukur-syukur iso dadi pasangan surgawi ini nanti kalau critakno jenengan. Kalau nanti delok anekdot teng TV tak kenang sitok. Nek lanang elek, sing wedok wayu.
Dari sing wedok gitu. Tapi ini perlu ditiru. Meskipun teng TV ngomongane wong murahan tapi kula tiru. Pak, kita ini pasangan surgawi. Jadi sing lanang wae itu aja. Lah kok bisa, Mas? Kan sing lanang bar mendingan alhamdulillah mama cantik, mama soe dilem-lem. Kita ini pasangan surgawi, Mas. Kok bisa ya? Jadi sing lanang. Ya bisa. Papa syukur terus dapat istri saya. Syukur itu kan perilaku ahli surga. Lah saya sabar terus juga perilaku ahli surga. Lah sing kok nyebut oleh kan kudu latihan sabar. Iku ya perilaku ahli suar. Sing lanang syukur terus jadi bojo ayu ya perilaku ahli suar. Wah nek nek di mertua cek DIP. Ora bener ngono, aku sabar terus ya perilaku ahli swarga. Ya gampang jadi ahli jannah gampang sekali. Buta sabar bersyukur ya pelan-pelan lah karena di sing dinate pelek sabar. Sing ati apa itu? Gampang. Kok repot. Omanya nyuri dua bikumul yusra, untuk mlebu swarga iku gampang. Ya iku mau. Sing di nikmat ya latihan syukur, sing di musibah latihan apa? Sabar. Ora usah adol suasana gempa ke propos. Yogyo paling pas, musibah bawa berkah. Ada gempa proposal mati. Dulu ora tau mati. Mengane bener semua ada hikmahnya. Nah, saiki didol musibah, ada lopo. Guyon penting, ben gampang syukur. Malana lan minubillah. Malana ora ana kedhe kita, mal te apa lana kedhe kita lan ora iman kita billah iklan Allah. Wa malan perkara jarang teko pemanak kita menar haki sang kebenaran. Ayo Quran iki Quran. Elaman adik ora ana kang ngalang-alangi mujud lan maring kita menar imani sang iman. Ma wujudi muqtadihi sertane wujude perkara kang ngatrapi iman. Wanat mau ayyud khilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Wanat mau khalid seneng kita. Atfun te dawuh nat mau ataf ala mukminin atase dawuh mukmin. Kita seneng ayyud khilana ing tong lebokno nek ing kita sapa rabbuna pangeran kita ma'al qaumis sholihin sertane kaum-kaum sing saleh. Ayyul mukminin nek kaum sing mukmin dilebokno al-jannata ing swarga. Qala ta'ala fa asabahum wa mongko nganjar ing wong alladzina qalu inna nasara. Kowe rujuke iku dhewe kap alladzina qalu napa? Rujuke rata-rata kenaan. Sapa Allah bima qalu lan sebab apa sing diucapno. Jannate ning pira-pira swarga dadi mintah jalan har. Kang liwat saking isore jannah apa alan har pira-pira kali khalidina kali langgeng kabeh ing dalem jannah. Wa dalem jazaa'ul muhsinin. Ate mungkon-mungkon swarga iku jazaa'ul muhsinin piwalete wong-wong sing nglakoni ihsan. Nglakoni kaapian, iman itu kesekelan iman. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabulan wong sing gorono bi ayatina lan pira-pira ayat kita ulai ka sabudah. Oh ini standar agar banderangno alladzina amanu banderangno alladzina kafaru. Ini istilah Allah nazala ahsanal hadis kitab menapa mutasyabihan. Mutasyabihan artinya itu masania. Rata-rata ulama darani masania. Jadi matania niku maksudnya berdua-dua. Maksudnya berdua-dua artinya bar ayatul rahmah ya ayatul azab. Bar ayatul iman ya ayatul kufron. Pokoknya napa? Matania taksairu min wujud. Matania sama kata kania ini isna dua-dua. Maksudnya bar bakat iman, bakat kufron, bakat kafir. Bar bakat rahmat ya bakat napa? Azab. Bakat syukur ya bakat sabar mah. Jadi pasangan napa? Surgawi ini. Waladina kafaru te wong sing kafir wa kadzabu bi ayatina lan gorona lan ayat kita ulai kasal bocah niku penghuni neraka jati. Pun titik. Mana jala lan tumurun nama hamba. Iki titik pun niku cerita tentang alladzina qalu inna nasara selesai. Wa nazala lan tumurun nama hamba semangsane bercita-cita berangen-angen sapa kaum sahabat sing sahabat. Ayu lazimu yen ana tepi sapa sahabat asoma ing poso wal kiamalan kiamulai. Wala probulan ora padha marep iki sapa sahabat anisa ing wadon wajib lan wangian pokoke sing berbau-bau kenikmatan duniawi dijauh mape poso ya mulai menjauhi perempuan wangian wala kululah malan ora bakal mangan daging wala ya namu alal sira ora turu ing atase lemek turu ya lawaran ing tek terus pokoke teori tirakat madun ta ora madun wali songo
Apa sing turun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum napa? Wala ta'ala. Kula terangno silsilah tirakat. Niki penting, masalahnya terkait ayat. Tirakat itu artinya Imam Ghazali itu mengatakan tirakat itu kan levelnya macam-macam. Jadi songkok israf menjadi tidak israf. Terus songkok ijtinabul haram menjadi hanya halal. Itu tirakat standar, artinya ijtinabul haram hanya untuk ke yang halal. Terus wonten sing ekstrim. Ekstrim itu artinya gini. Sing marai birahi apa? Daging. Padahal gara-gara birahi rawan berzina. Kalau sampean duwe watak hiperseks utawa men birahi, ora iso dikendhalekno. Daripada men ngongan-angen ra barbar kok diikhtiari cara sebab. Iki sing mari birahi misalnya mangan daging dihentikan. Lha iku nabi itu orang paling sukses mendikte sahabat, menciptakan sahabat kuatane tirakat. Di asbab ini dulu nggak tentang kitab-kitab. Nabi itu pidato nerangno neraka. Itu saking hebahe Nabi itu. Jadi pamane wong kok sing dina ngene, sing ngombe arak ngene, kok sing dosa ngene. Kabeh ana kisah. Intine cerita Nabi itu cerita betapa semua ada apa. Terus sahabat itu spontan sausé kondur langsung do kepengin takwa secara ekstrem. Daripada ngono mari dunya, mari aku kedunyan tak rewangi babal kedua belani wong wedok. Kali belani ku ora buatan ngumpuli bojoku, mari gon fitnah. Wong sing biraine gedhe, sakian mas daging wedhus, susah ora buatan mangan daging gedhe. Ah, piye wae nek kumpul wedok paling enak kan ning priben ning gon-gon sing enak. Saiki ora usah turu ning gon. Enak kok sing berbau enak, berbau perempuan pokoke maklimat duniawi ape didoi. Wah, demi mau kepen sungkem ning pangeran. Wah, ayu lazimu sauma wal qiyam, ape foto terus ape qiyamul lail. Lah kenapa sahabat cita-citanya demikian? Ini kembali ke cerita tadi. Sebelum Nabi Muhammad itu ada periode Isa. Paham? Ciri utama Nabi Isa itu dalam tirakat ekstrim. Ini mboten rapi, mboten mangan enak turun. Nabi Isa niku tengene iki wonten cerita dekne nate ngantuk tilem. Bantalan watu yang ngrasa dosa. Gusti, gara-gara kula bantalan watu turune luwih suwi timbang ora ban. Saking sufine Nabi napa? Isa. Sebab itu karena agama yang mereka terima itu periode Isa. Sebab itu sahabat cita-cita tirakat itu kayak gambaran pengikut-pengikut Isa. Mulane tengene surat hadis diterangno kados iki kula terangkan waroh bani yakani tada'u ma katabna alaihim illati wa napa ridwanillah. Jadi ciri utama wong Nasrani ruhbaniyah. Iku menjauhi perempuan, menjauhi hal-hal yang berbau nikmat. Lan diarani kependetaan. Jadi riyin-riyine zaman Nabi Isa lah pakeme pendeta ora berhasil menjauhi kenikmatan dunia. Pakem aturane pendeta. Nah terus ketika era Nabi Muhammad para kiai sampai saiki para ulama nerusno pakem itu. Iku pakem tirakat. Kemudian Islam melarang itu, nah berlebihan melarang. Ini sampai Nabi akhirnya khutbah, saya juga mengawini perempuan. Yang penting dikawin, diakati. Kemarin oleh terus diakati. Ya, tapi sampai pidato inilah akalamukum billah wa aksakum lillah. Saya ini orang paling tahu tentang Allah. Wa aksakum lillah dan paling takwa kepada Allah. Wera'ani atazawadun bisa. Meskipun demikian aku juga mau kawin dengan perempuan. Wa akulullah aku juga mau makan daging. Wa ana musaka juga mau tidur. Wa uftiru aku ya biasa ora apa. Sebab itu terus kemudian yang era Nabi Muhammad wonten nilai pakem itu tirakat sing ekstrem boten ana. Ulama fikih fatwa poso misal haram, nggih boten. Mergo dianggap ekstrem. Poso pati geni dene poso haram, mergo dianggap ekstrem. Iku asal usule kenapa tirakat dilawan. Mergo iku jebule mirip pengikut Nasrani. Itu pengikut Isa. Pak, nani mlane wa nazala lama hama kaum naswaba ketika sebagian sahabat kepengin poso terus qiyam terus ora parek wong wedok ora parek sing enak-enak tumurun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'talu ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tuharrimu aja ngaramno sira kabeh kowe aja ngaramno thayyibati ma ing suci-sucine perkara ahalla kang halalno sapa Allah lakum maring sira kabeh kowe aja ngaramno apa sing dihalalno apa.
Meskipun ngono ya wala tak tasul lan aja berlebihan sira kabeh tata Jawa sih. Jadi berlebihan sira kabeh amrawah ing perintah Allah. Yo nggih standar lah. Misale mangan ya aja sampai kuwaregen, tapi aja terus mangan blas. Poso nggih oleh poso, tapi aja terus wisol 24 jam. Ya mulal nggih oleh. Ini ku sebutin ada Quran ya ayyul muzammil qumil laila illa qalila nisfa'u aw inqus minhu napa. Aja terus wong blas tiyang mboten angsal. Misale maghrib nganti subuh. Sholat tahun buat nangsal. Nah, dari santri kanca kula sing nakal. Iku ora usah oleh di sholat tuh. Kena cangkem arek. Iku ora usah oleh itu. Ada rasa dilarang, rasa dilarang. Nah, tapi nek zaman ini mungkin, nah saiki rasa dilarang. Ya terus dilakoni ya. Oh, nek ora usah larang terus dilakoni. Anjen kena santri sing rasional yo repot. Kula di kanca kurang ajar iki. Ning hadis ono, wong sing lunga Jumatan awal kaya kurban unta. Nggih mboten. Sing mangkat awal fataan nama korba badanatan. Sing mangkat rada akhir kok korban sapi, rada mepet wedhus. Terakhir kan ndok. Lah santri-santri tengane iku nek mangkat Jumatan sing terakhir. Ki gak mangkat awal. Mari mbok unta di rumah ning kene mati. Apa aja ya kena. Mana markai. Agama dicela. Ya kan repot jadi. Inna wa ta'tamna wa ilahi sifu ora seneng sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas. Wa kululan mangano sira kabeh masa perkara rezeki kang rezeki kum sira kabeh sapa Allah. Ya tetap oleh mangan kawin iki pokoke sing bener halal kan halal atau iban kan suci. Pokoke pangeran mboten angsal, ekstrem mboten angsal, termasuk dalam hal psikologi. Niki kula terang, yen santri iku milih ekstrem juga. Misalnya sampean digoleki wong, dipisoi, misalnya maksud dia untuk maksud dia ora jelas. Kurang ajar maksud. Itu agama juga membolehkan males misoi sekadar misoane wong sing pertama. Kung ngempet itu ya resiko. Cara psikologi ngerempet ya apa? Sebab itu Quran temboleh la yusibu wa jahr itu innal qawli illa Allah ora seneng nak barang elek diwales elek kecuali wong sing posisine gitu. Jadi oleh misalnya kowe jian cuk rohin daripada ngumpet ning ati terus males. Kowe jian cuk. Atuk ngono timbang brutal-brutal dadane lara malah ngobatno kan. Karena apa? Memaksakan nyepuro total tanpa marah mitoi ini berat. Iya betul. Memaksakan nyepuro total tanpa balas ngumpat ini berat. Lalu itu agama juga boleh hilangan. Boleh. Bahkan Allah sami'an alim. Meskipun intub khairan atau tufuhu, meskipun ketika kowe nyepuro tuh ya. Sebab itu di Quran baku. Wonten ayat wa in aqabtum fa'atibu bimislima uqibtum. Meskipun walain sobartum lahu khairul lisabirin. Di kowe nak disiksa wong oleh males sebatas kowe iku nyiksa piye. Wong iku mau nyiksa piye. Wa in aqabtum fa'atibu bimislima uqibtum. Atau istilah Quran sebagian ayat paman itaza alaikum yufa'tadu alaihi bimislima tada. Misalnya rugen, diancok rugen, gue diancok. Daripada ngempet kok lara jangan. Meskipun dari Quran wal insobar itu melawa khairu sobirin. Gue nyepuro total tentu lebih baik. Tapi kan orang tertentu yang tipikalnya temperamental, misalnya rugen waboi uang. Nyepuro total masih berdiri ngasih hikam apa tuh? Tapi nak nyepuro bar malas naboi ya lego. Wah, apa ya? Lalu kan orang mertua lagi. Orang tua mustaksa orang tua. Ya artinya betapa agama ini ngergani barang-barang yang standar orang bener. Iya, misalnya ruhe ditaboki uang, terus agama nyarakno kon nyepuro tok kan berat tuh. Bar ditaboki tanpa males taboki sik kok terus nyepu. Muru kan meksa banget tuh. Meskipun itu luwih apik, walin sobatun lahwa khairun lisabi. Tapi agama membolehkan, misalnya ruhe taboki ping 3 males ping 3 itu membolehkan. Lah Sayyidina Umar penganut itu.
Malah cara Sayyidina Umar diwalik, wong tukang nyepuro dianggap telni. Idiot, luar. Ane Umar kok duwe kata-kata iku aneh, malis tuh diba walam yazab bawa talqimar. Orang dibikin tersinggung, enggak tersinggung, khimar nyen kewan. Umar teorine walian. Umume teorine wong sufi kan diamuk aja ati loro, gembar atine gembar dada. Cara Umar kelainan, dibikin tersinggung ora tersinggung. Luar biasa. Luar biasa. Jadi manis tuh diba walam yazab bawa napa? Talqimar. Tapi agama itu betapa agama itu longgar sekali ya. Jadi nak kue hitamnya pura dharma itu kan malas. Sebab itu cara agama pembunuhan itu kan malas pembunuhan. Itu ada hukum kisah. Walaupun hukum kisah itu nopo. Perkara berat. Misalnya anak dipateni wong kok nyepuro tanpa wong itu dipateni ya berat. Sebab itu agama membolehkan kisah. Walaupun hukum kisah itu nopo. Meskipun nyepuro selalu apik, paman ufiya lahu min akhi syai'un fatibau bil ma'ruf wa adau ilaihi ihsan. Ketika nyepuro ya luwih apik. Pokoke intine nyepuro luwih apik terus. Tapi selalu orang diberi hak, balas itu diberi hak. Kok nyepuro tanpa balas itu ber. Paham itu agama betapa mudah. Mulane nek kula ditamreti kancaku. Lah nang ngene Gus, wong ku diutang ra nyaur terus aku buar cukup barake lego. Ning repot terus tengah nyolong iku aku nih. Jale utang ra nyaur. Nganti nilainya 2 juta terus kuwi geret sepeda motor kan nyepuro luwih gampang padha entuke. Timbang nyepuro lawaran. Kan apa tuh? Nyepuro lawaran, dirine wis ra cocok utang ra nyaur. Tak bergeret-geret sepeda motor tau apa kan rada ringan nang nyepuro. Ya padahal untuk bangkune ra nyepuro. Ndak ada emang standar Quran itu. Ini bawa ayat ini. Faman itasa alaikum fa'tatu alaihi bimithli dada alaikum wa in aqabtum fa'atibu bimithli ma uqibtum bi. La yusibu wa jarab itu inna qali illa. Ya illa mangdulim itu kan berarti boleh kan? Allah itu tidak suka ana wong tukang misoi, omongan elek gitu. La yusibu wa jarab itu tidak mana misoi kecuali wong sing digo. Lega to. Kan misalnya kowe darani ngrupen kurang ajar kowe ora ajar pisan. Ya munyuk kan lega. Ati kok darani munyuk nyepuro ning omah kebayangan wong darani munyuk. Barang ilo kan tetep mantel. Ra iku ora munyuk. Ora munyuk. Enggak munyuk. Karuan males kan malah lega to. Ya tapi niati males itu ben lega cuma malah memperkeruh masalah. Sing mari kadang elek terus niate males krana memperkeruh napa? Masalah. Jadi agama itu gampang, bahkan yang bahkan yang terkait kejiwaane wong dituruti, sing kadar-kadar ini wae misale misoi nggih oleh lho. Watakulan wedi sira kabeh halalan thayyibah maf'ulun tidakwa halalan thayyibah dadi maf'ul wal jar wal majrur qablahu hal. Tidak jernan majrur qablahu sedurunge dawuh halalan thayyibah ngene umiman iku halun ta'alluq kan ta'alluq fi kelawan halalan thayyibah. Jadi nak cara maknane Imam Suyuti wa qulu halalan thayyiban mimma razaqakum. Wa taqulan wedi ta'alluqe mimma razaqakum tengene halalan thayyiban. Wa taqulan wedi sira kabeh. Kawi mbok kae koblau ing dalem sedurunge jer majrur nggih. Sedurunge mimma razaqakum disamil. Wa taqulan wedi sira kabeh Allah ing Allah alladzika antum kang sira kabeh iki lan wa mukminun iman kabeh. La akhidu orang alat. Jadi menyangkut misoi wonten cerita tenggene laras. Abu Bakar itu kan terkenal sahabat terbaik. Niku dipisah itu ya. Misoi Abu Bakar diancuk wae hak wae lak. Lah kan Nabi menengae. Sesuk Abu Bakar gak kuat males misoi. Wih diancuk. Sampai Nabi diloro ya. Abu Bakar kowe kok misoi? Protes Abu Bakar. Pas yang niku misoi kula jenengan menengae pas kula males misoi jenengan loro. Ayo sahabat di sini asline nabi yo kacau ngene. Nek kadang ra masuk akal protes ya. Ewa ceritane kiai pasti talim sahabat atau protes. Ada cerita sahabat protes. Ya tapi gini Gus, udah ngurangi kesopanan. Jan riyen kan wong-wong ikhlas lho, misoi ora itu gak penting. Mergo wong dhewe saiki ora misoi lah tersinggung nek ora ikhlas. Nah yo, jar menyinggung harga diri kula. Apa tahu harga diri nek tersinggung. Terus kanjeng Nabi akhirnya maca ayat ini. Wong iku misoi iku pantes, pancen lisanul jadi, pancen wong iku lisane elek lha iku wong terhormat kok misoi itu tak kira ana ayat
Meskipun ngono kena nyepuro luwe ya. Artine ketika wong iku misal Abu Bakar, Nabi seneng ambek Abu Bakar. Mergo ora males misal. Jadi Abu Bakar hikam. Jadi wong dipisoi kok kuat ngempet ta. Bareng film nek Nabi sabar dibule males misal kan kecewa. Akhirnya Nabi kecewa. Mergo film nem tenan dibule. Ya kale ngono. Jadi rata cocok mertua itu kok sabar kan kita kecewa. Dibule wani. Kan kecewa kok gitu ngono akhirnya kan. Kecewa lho dibule akhirnya wani to. Ya akhirnya kecewa sing ngelem gak gitu. Layu akhiru kubu orang ngalap bumi sira kabeh sapa Allah. Layu akhiru orang ngalap bumi sira kabeh sapa Allah billahi kelawan Allah omongan sing ora diniati tenan. Alka ini kang tetep iman itu tinggal sumpah-sumpah sira kabeh. Allah itu tidak menghisab sumpah sing ora tenanan. Buat itu masih rantenanan ma perkara itu kan terucut ilmu apa lisan menjadi kecil halasi lan tamon ya sumpah. Takol lisan kalau kemajar sholat wa misalnya sampai beri sumpah tapi karena terucut orang karena komitmen ngakoni sumpah itu gak kok. Walakin ahli itu bener ngalap sapa Allah kumisi kabeh. Walakin ahli tapi ngalap sapa Allah kumisi kabeh lan perkara. Akap pun kang dibeli sira kabeh, kang nenani sira kabeh, kang nyeriusi sira kabeh. Kita isi iklan takdir berarti akop tum batas sisi lantas akop tum dari sebagian kiro ayu akop tum sebagian kiro akop tum wasi kiro aten akop tum walagi akhirukum bima akop tum al aimana kiro kiro sumpah ali ngatasin mah di anak halak tum gambaran itu sumpah kiro tapi akop tum krono jarak lanak sumpahmu krono jarak patah paro bumu moti kafarai sumpah ayil yamin ini kafarai sumpah ida hana tunalikana melanggar kiro kabeh ing dalam yamin. Iku etamu asarati masa bina yang keimangan 10 orang miskin. Iku linisi yang tetap tiap miskin mudun disambung. Min au fatimah tu timuna ahliku. Saking standare pakanan kang makani sira kabeh ahliku ing keluarga sira kabeh. Jenenge keimangan standar yang dipakai untuk keluarga. Juga wis mampu jenis bosok yang kekirat dulu yang iki Quran ini sangat manusiawi. Jadi nek ngekeki wong ning standar min au fatimah tu timuna apa? Dari standar yang kalian buat makan keluarga itu ukuran sedang, ausat ukuran apa? Sedang. Jadi misalnya ngekei mangan anak berat kelas istimewa, nak sing bodane wong kelas apik. Lah anak-anak kelas apik ya sak ngisore apik. So kok kowe makane anak kelas istimewa ngekei wong miskin berat bulog sing pun kuwaco, sing pun kempel ora karo-karuan. Mantu kualat itu. Ulah nanti dia. Kenapa lagi? Angger mantan perun bulog jadi kasus. Tak pegangnya. Yang macam orang yang dadanya sebagai kasus. Iku ngurmat dia gede. Lagi bukan ngurmat aja ngono. Ini bedanya tahu jabat. Santri ora korupsi, ora perkara ini ora korupsi. Orang-orang yang dikorupsi. Masa yang fiktif dan sebelum yang tok proposal lagi juga. Untuk kesempatan fiktif juga malah dilapor. Jadi wonten cerita. Jadi pangeran itu nganggo logika niku. Kenapa perlu bulak korupsi? Mergo ketika kesempatan korupsi. Lah kok ora korupsi? Mergo ora ada kesempatan. Urung mesti nek pejabat ora korupsi. Di mana sepi? Biro. Lha ono cerita niki tenggene tafsir mudhun sama golek tafsir nang Lama unzila alal malaikaini dibagilah harga baru. Cara metodologi Arab awalnya lintang Zahra, itu darah lintang selingkuh. Jadi orang Arab naruh lintang Zahra itu jadi lintang apa? Ini ceritanya ya. Pangeran itu malaikat itu kan orang kaya bayangannya sampai sakral, buat malaikat itu sakral kalau Jibril misalnya itu malaikat papan atas, nah itu macam sakral. Malaikat kebanyakan ya kayak kue kebanyakan itu kayak uang kebanyakan ya keliru. Ya pangeran itu kan ngangkat manusia jadi khalifah. Ini jahitun filar dinawa. Malaikat itu protes. Ini atas alufiyah, majusidufiyah, wasikun. Manusia itu reputasinya elek, Gusti. Itu tukang napa? Jadi itu kuetok. Nak pangeran itu bener. Jadi zaman azal ini azal, zaman duwisik. Iku manusia dikilani malaikat atas alufiyah, majusidufiyah, wasikun. Jenengan udah kena khalifah sing duwe karakter seneng geger, seneng mengalirkan udah tenang. Periode manusia pertama turun ning bumi, Qabil Habil wis perang. Iku pembunuhan, niku Qabil mateni.
Bahkan yang era modern sing jare humanisme semua selesaikan dengan kepala dingin sampai dengan dialog sampai dengan PBB itu tetap ning ndi ana bom. Ning Irak cek sing teroris yo ngebom sing anti teroris yo nganggo bom. Apa doa itu? Artinya oleh ngilani malaikat itu bener. Sing pro demokrasi nak ono Irak nganggo bom sing terorisme Islam ekstrem kanan sing kiri ya senengane nganggo apa? Bedane sing canggih bom canggih sing tok molotov tapi ya padha ae bom. Itu betapa menurut pikiran malaikat itu dua tipe, dua karakter wayah ikut suka mengalirkan anak kiai atau preman mesti nganti materi yang ngalirannya jodosi kok pilingan tapi ya tetap ngalir kan orang nganti mati tapi nem pilingan nganti berebes ini tapi tetap dewasa wayah ikut dari malaikat wanah nulusat bihu bihamdi kawan bukan kalau foto-foto layak mungkin tak pulang belum begini mau tetap lah itu aneh pengiran jawabannya ini tenggene cerita aku mau tetap terus ratau nafsu ratau mata ini jadi rata kei nafsu kita gawe kayak Robert rata kei nafsu tidak kuat soalnya malaikat sing DR sing ujub lha iku sampe di sisi pengiran jajal Gusti kula ya itu jenenge malaikat harus maruf malaikat harus maruf kan ngene cerita rak nasibe elek terus dene iku wa maka faro Sulaiman walakin nasatira kafaru yu alimunan nasat wa ma unzila alal malakaini bibabila harutan apa ini cerita ampun sampean dadene iki mantane cerita wonten teng kitab teng tafsir Munir teng kitab tapi namung cerita artinya cara akademik aku hadise soka ta ora kula cerita ini mun kula batas ini cerita tapi ada kitabnya tapi saya tidak jamin kan ada hadis soka napa kok ini tidak ada hadis tapi ana cerita walhasil malaikat dari maruf dikai nafsu pertama turun di bumi demi model Arab ngerti wong wedok pertama jaro pas aku ngerti pertama itu selingkuh namun itu aja apa zina ngene kegodho sekian ribu perempuan lagi rakuan niku ora pertama itu selingkuh namun itu ora masuk wong nakal-nakal lu ngenteni kecoba berkesekian kali kegodho lagi kecoba lu ketemu pertama wong wedok lagi kecoba selingkuh orang selingkuh berarti tobat nek pengiran Gusti tenan bareng di nafsu mensukar terkendali. Ya kaya kiai ngetui dhuwit bareng kesempatan proposal tukal terkendali. Umpamanya ana kesempatan. Lho iku ora maksud kula malah kula bela. Iku biasa nek di kesempatan ngono iku. Manut. Nah, nggih Ustaz juga manusia. Buarang wis tobat kepengin balik ning Arab. Ini cara cerita metodologi Arab. Balik hak mibre ra iso. Mergo maksiat saiki ra iso mi. Berarti mandek ning tengah-tengah antarané langit bumi. Jadi mitos ini ya. Mulane hampir seputar Harut Marut itu malaikat yang elek. Mulane malaikat yang kon mulang sihir. Pengiran di sunah ngoten, kebenaran pun mirip-mirip salah. Ini jenis walatal disuhatan apa? Tidak. Malaikat pengiran itu ngutus malaikat loro, mau kon mulang sihir, padahal sihir barang sing haram. Tapi karena dia malaikat ketemu nih wa ma yu'alimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aku mulang kowe sihir, tapi aja nggo. Padahal dia ini malaikat mulang sihir. Kan kita koyo setan, tapi kita malaikat, tapi aja lha iku mulai ngono. Mulane kula sering fatwa dan saya yakini benar. Kesalehan iku ndadekno wong wani, tapi akhire ya kuwi nodai kesalehan. Contoh gampang ning kampus, kale madun Islami, kita pacaran nak milih kiai ento sing jilbaban gitu. Mergo timbang sing blodor kan luwih gae. Tapi akibatnya gara-gara pacaran, saiki ku sangka wong Islami gelem jilbaban diblodori. Menjadi tidak Islami. Jadi kesalahan sampai kiamat begitu. Kalau baleni ini tidak sampai menuduh zina, tidak sampai begitu. Kalau santri kuliah, atau tidak kuliah di kota, mesti golek rondo, cek golek bojo, cek opo sing wis jilbaban, atau sing wis. Tapi ketika proses pacaran kan sesuatu yang haram menjadi tidak Islam. Karena kita tidak mungkin pacaran langsung bocah sing katoke cekak atau sing blodor. Padahal saat kita pacaran mbek sing soleh malah menodai wong soleh. Sebab itu wong butuh proteksi ini Allah. Mereka kesalahan dhewe itu menipu.
Kula baleni iki. Kaya kowe dagang. Wah, di Bank Yugeno Cina ada dagangan padha santri. Tapi urusane ciri utama wong dagang sering bodoni layani janji. Lah berhubung mergembe santri korbane santri kan. Akhirnya mbok bodoni ya santri korbane santri. Lah akhirnya kok kasus walet. Lihatnya wape di Bank Yugeno Cina, Yugeno. Tapi kita itu menungso, kita juga manusia. Lah saat kita di mental bodoh nih, kita asli nih. Korbannya ya. Namun aku berdaya di Cina, sekali di bodoh di Cina. Orang usah pakai kesimpulan ngono, gak cerita. Betapa kesalahan itu juga menipu. Kadang kita itu begitu. Sebab itu cara ahli sunnah wal jamaah wong ora oleh ngandalo ngamal. Mergo ngamal atek lah nyate ora karo-karo. Jajal iki dari kiai apian, tukang modali santri sing marah. Engko ketone santri bodoh di kiai. Mergo bangun nguasai dhuwit, nguasai apa asal itu laporane enggak sesuai. Akhirnya berarti santri bodoh ni. Mengenai zaman ana posko pontren ya, ana pondok dikai koperasi. Niku wae kiai sufi sekitar 7 juta takok. Jenengan boten setuju bahwa ini pemberdayaan ekonomi santri. Alah hak pemberdayaan barang ben marat terlap ya. Alah kok awet kedonya kita bodohi. Mergo wis hawane donya bodoni. Wong proposal orang kasih dhuwit hawane bodoni laporane. Iku wis dikilani pangeran, agar dhuwit longgar wis walau basa tawu rizqal ibadi mesti potensi labalau fil ardi. Jadi pangeran oleh nyilani agar wis basur rezeki potensine labalau fil ardi. Agar dhuwit lumayan mesti labalau fil ardi. Mulane pangeran akhire wong saleh ditekbir wala yunazilu bi qadarim maya sa. Dadi wong nek ditekbir saleh iki rezeki sak pas-pas. Ben ra ganting. Nomor kanggo perempuan kok wis luwih sithik, mesti gak ganting. Tinggal iku wis dikilani labalau napa? Lho, urung-urung ae wis mau tak ngate laporan. Lho, tapi itu manusiawi, itu begini, itu manusiawi. Lho, kalau bela, maksudnya tidak dalam rangka mengadili, malah kalau iya, Ustaz juga manusia. Ibu pengiran oleh ngilani manusia, malaikat oleh ngilani, ya bener. Ujung-ujungnya manusia saat adil-adil, ya ikut lima. Sing jare Islam kanan yang nganggo bom, sing bela demokrasi, bela humanisme yang nganggo bom. Perang dari demi perdamaian, ujung-ujungnya nganggo pembunuhan, nganggo bom. Sepanjang tunai manusia pikiran malaikat wae ikut. Sebab itu yang penting akhirnya niate. Mereka nak podo-podo membunuh akhirnya dohire podo-podo membunuh. Sejauh mana itu pembunuhan demi kemanusiaan atau pembunuhan yang anti kemanusiaan? Misalnya genosid atau tidak genosid, genosid atau apa sih pembunuhan massal. Tak jadi nak pembunuhan itu. Ketika sekutu ingin mengakhiri perang yang ngebom Hiroshima, Nagasaki sama-sama apa? Tapi benar-benar dimaksudkan untuk mengakhiri perang. Sebab itu tipikal manusia itu bener malaikat mau ujung-ujungnya wajib ikut. Lah kita sing maca tak, jalan dari pengiran iki mergo kira tak kaya nafsu jajal lah kae. Lah iki kiai ngono nek wong korupsi. Wong urusi dhewe ra lah iya mergo dene nyekel duit. Jajal kowe nyek. Lah iki tak atane ono jajal kowe nyek. Wong ora nyekel wis mau tak ngatik laporan. Lah kata tak berarti sing korupsi yo bener ora urusan benar salah tetep salah. Tapi yang ini resikonya wong nyek. Malaikat itu dikilani nek pangeran. Aku yang ngono iku mergo ora tak inap. Cara tak kei ndak tenang, kowe ngono iki sing ngono iki ndak tenang. Akhire ora tenan-tenan, katane selingkuh tenan. Pak, iku manusia, Ustaz juga manusia. Wong sifate nabi ora al-arad napa? Al-Badari. Ngono apa-apa. Mending aja sing ora karo-karuan ya. Walaki akhidukum al-aiman. Fakafaratu itama sarati masakin nek keimangan 10 miskin iku miskinan miskin. In awsati matu timunadikum aksodi tegese tengah-tengah wa aslan lan sing paling umum. Paling umum maksudnya nek umum berat umum. La ora paling tinggi ora paling rendah. Ora tengah. Afis waktu untuk ngekei pakanan wong miskin. Dimana sama kiswatan. Ini saudara ini pakaian kakong miskin wa amamatin wa islam.
Mana coba urut terbang, jadi coba namanya ngomongin baju kurung, amamatin terbang, izarin sarung, soalnya pakaian persisnya begini, bawa udah apa? Alam mau pakaian, mau mana ada selang-seling lah, tetap bingung orang. Walau silan orang si kopo dapu ma menyerah no perkara orang disebut tetap memayam miskin marang miskin wahitin kang siji wali saat ini. Jadi kayak no jolong sitok, dibagi-bagi. Dan merata, autakti kalau kebetulan itu merdeka no budak. Kuro wabat ini merdeka no budak muminatin. Ke Islam yang diperbudakan. Makanya sebab itu semua kafaro itu termasuk bentuknya merdeka no apa budak. Kama fi kafarat yukosi kau itu ninggal kafaro pembunuhan wasi hari mandiat. Hamlan kalau nang nimut laki marung muta al mukoyasin atas mukaya. Pamalam nyajid mongko wong kang ora metu iwaki dan mimal dikira ing barang siji mimal dikira kang disebut apa mapas ya musalah sate ayam mongko poso 3 dina. Kafaro tubuh iku dadi kafaro wong. Wong iku te iri dilah dewa pas ya musalah sate ayam iku lais tarot. Ora tin syarat napa atatabu. Nuli-nuli to berlanjut. Sampai nak sumpah, melanggar sumpah kan termasuk kafare poso 3 dina. Lha iku langsung glendeng apa oleh Senin kok, karena Selasa ora kuat muka, engko Rebo poso men. Nah, ora kuat gang sak ulang poso men. Yang penting jumlahe telu maksudnya la istaratut. Wala ilan iki ngatasi iki la istaratut tatabu asyafi Imam Syafi'i. Dari kalimat turut yang mengkono-mengkono kamus dan sebut kafaro atau iman ibumu kafaro sumpah sira kabeh dak halak nalikane sumpah sira kabeh wa hanat lan melanggar sira kabeh. Papadulan juga sira kabeh emana kok sumpah sira kabeh antang disuruh ento ngangger sira iman. Malam takun selagi ora ana apa iman wala pilih kuwi ning atas sing lakoni kaapian wis latin dan damekno benen ing temalaran usul kama bisira utakon. Padahal iki kaya ngono kabeh ing sama bayana lakum dikira kaya apa kang jelasna sapa Allah lakum dikira. Iki ini jelasna sapa Allah lakum dikira kabeh ayat ing boro ayat Allah. La lakum menawa sira kabeh kutasku nasyukur sira kabeh ala dalika ing atas mengkono kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina iman. Innamal khamru wal maisir